Sugeng siang, Pak Yulan kanca-kanca. Kula Helena Stefania Fortunella saking kelas 9A nomor absen 13. Sakniki kula badhe maos geguritan gagrag anyar kanthi irah-irahan swara wanita. Sugeng mirsani. Jangkahmu alus nanging kebak pengangguh. Nglawan naras ora gampang direngkuh. Santene alon ing lati nanging banter ing ati. Wanta teguh ngadepi paite urip. Ora mung ayu nanging uga pinter. Ora mung manut nanging uga mandiri. Ngrageh impen tanpa wedi lara. Wanita kan nyata ngukir endahing donya. Lah umetes itu tanda ringkeh nanging iku tanda kanggo maju. Wanita iku nyata ora mung carita ning kasunyatan ana ing alam donya. Matur suwun.